apa? Kowe iki ngedoli tahu apa ora to? Iki lho supreh iki, iki. Iki. Yo. Aku sing gedhe ae. Ngene iki sukar ngene iki. Iya, Sukar. Biasane sukar sing dhewe ngene iki. Gethuknya Bu Sukarmi. Apa? Kene iki lho dikai duit bose bolo. Kabeh. Wis sitok ae to, aja anu rusane. Gagasan mainmu kok kabeh ae, rusane wane yo. Iya. Malah gas-gasan kabeh. Tuwek ritek CEO kuwi. Iya. Keluarga Jiang lho Dan. Tak mau to. Duda sawit. Keren sawit. Duda keren sarang duit tuwek ritek. Iya. Keluarga Jiang nek cara Koreane. Apa? Ya kan sing sugih dhewe sak Korea. Keluarga Jiang lho, Dah. 5.000. Anu, sayangane Ciseng si. Tekan delok ya aku, Dah. Apa? Nun, drama Cina kuwi. Kene jenguk kuwi ae.